Sapa nyawang mesti sayang
tenan lho ya. Yo. Aku
coba gerdu lepus wae. Wonten malih kinten sing tayupan. Napa kelapa? Pak Tri, kapan lagi Pak Tri? Miring-miring Dek Jayu Kijing miring. Garape versi Mentir Sragen. Monggo parian, Pak. Parian monggo. Jerik lurik suwe pinggire jodilir
Ayo. Etan bali ngulon MC-ne njaluk wedang jeruk. Ayo Dik, kijing miring ala ayo Dik, pen ayo Dik, kijing miring. Ayo yo, kijing miring. Pen ayo Dik, nyambil bolong sisa bajing. Ayo Mas. Ayo Mas. Kijing mireng. Kuning ayo meyen lagi kesanjing. Ijo-ijo godhonge turi, komleang godhonge nongko. Ayo kanca seneng hati-hati, aja padha tumindak Allah. Dadi selame, Joko Tartet dadi selikur. Pikir-pikir duwe, ora lihat dadi sedulur. Lara disampirke MC-ne njaluk wedang jeruk. Jaluk sapa?
Muga-muga terhibur selalu. Oh ngono to, Gil. Biasane iki ning sebelah kono lho. Sapa nih? Mbak Wiwin kuwi. Oh, iki hari ini Delok bogal sedelok tok absen. Heeh. MC tuwek yang bla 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 kok bar kuwi bar ki ilang. lunga. Ning iki kok katrem ya. Heeh. Bu Win, engko dastermu nek suwek lho. Soale payu rono, mlayu rene, mlayu rono, mlayu rene kaya bogel ngene iki lho anteng. Mongko setiaku ati